Ila hadrat Safa Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ila nabai wa ummahati wa azwaji wa dzurriyyati asma'in wa syabi'at sabi'in wa tabi'in hadrat abaina wa ummahatina wa asdatina jadatina masing-masing wa nafusu qasul marifatul kitab Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Bismillahirrahmanirrahim. Faslun fi ta'dimil ilmi wa ahli. Faslun utawi iki iku ana fasal suwiji langsung ya fi taklimi ing dalem fi ta'dimil ilmi ing dalem ngagungi ilmu wa ahlihi lan ahline ilmu. Iklam rasira bi anna talibal ilmi temen setune wong kang golek ilmu iku layanalu ora bisa memperoleh, tidak bisa memperoleh al ilma ing ilmu wala yantafi'u lan ora bisa ngalap manfaat, tidak bisa mengambil manfaat di kelawan ilmu illa bita'dimil ilmi angin kelawan ngagungake ilmu. Ketahuilah sesungguhnya orang yang belajar itu tidak akan memperoleh ilmu, tidak akan memperoleh manfaatnya ilmu kecuali dengan mengagungkan ilmu wa ahlihi dan ahlinya ilmu. Orang kadang bisa memperoleh ilmu tapi nggak ada manfaatnya. Kalau sudah nggak dapat ya apalagi manfaatnya, yang dapat saja belum tentu ada manfaatnya apalagi yang dapat. Kecuali dengan tadi bita'dimil ilmi walihi wa ta'dimil ustadi lan ngagungake guru wong sing mulang wa tauqirihi lan tegese ngagungake ustad, menghormati, anggap ya bukan orang sembarang, orang remeh, gak ngremehake. Aku itu ndak meremehkan. Ila den ngucapake mawa sholat ora tumeka, ora bisa tumeka sapa man wong wasola kang tumeka sapa man ila bil hurmati angin kelawan mulyaake. Wa ma sakota lan ora gugur sapa man wong sakota kang gugur sapa man ila bitarkil hurmati angin sebab tinggal mulyaake. Jadi orang itu gak akan bisa mencapai sesuatu yang diinginkan kecuali dengan memuliakan. Dan orang itu tentunya bisa jatuh. Karena orang itu tidak bisa jatuh. Atau orang itu jatuh itu karena apa? Bitarkil hurmati, karena meninggalkan mengagungkan hormat. Wakilalan dicarpake apa al hurmatu utawi mulyaake iku khairun luwih bagus minat taati timbang saking taat. Manut itu belum tentu hormat, kadang manut itu karena takut. Kalau orang hormat itu mesti manut. Kalau orang hormat mesti manut. Tapi kalau cuma ya taat, kalau orang hormat mesti taat. Tapi kalau orang taat belum tentu hormat. Kadang karena takut, kadang karena ada sesuatu yang sifatnya apa namanya dunia, itu namanya masih taat. Makanya dikatakan al hurmatu khairu minat taat. Hormat itu lebih bagus dari taat. Tapi kila artinya itu seperti itu. Kalau orang hormat biasanya ya taat. Tapi kalau orang taat belum tentu hormat. Nang buri so manut rono panjenenge nyapu iya karo bedegel wonge madhep ngetan tongi kepelan. Itu jenenge taat tapi ora hormat. Ala taro ana ta ora ningali sira yen anal insana teman menungso iku layak furu ora kufur sapa insan bil maksiati kelawan maksiat. Orang atau manusia itu tidak akan kufur karena maksiat. Wa inna ma yakfuru angin pestine kufur sapa insan istighfafiha kelawan ngremehake maksiat.
babi tarkil hurmati lan kelawan tinggal hormat. Jadi maksiat itu ndak melepaskan diri atau enggak bisa menyebabkan orang itu jadi kufur atau jatuh ke kufuran. Umpama kamu ndak puasa itu kan maksiat. Tapi kamu ndak kufur kecuali kalau kamu itu istighfar ngremehake. Poso, wala gelemen temen poso-poso. Marane ngelih-ngelih tok, ngelesakne awak. Artinya apa namanya eh, menyusahkan diri sendiri itu namanya istighfar. Tapi ngerti salah poso ya lah poso, gue lah poso ngopo ya jane ya pingin tapi alah males, oke males tok ngono ndak maksiat tapi nek poso-posan ngopo gelem temen. Nah itu namanya istighfar, itu jadi kufur. Maka dikatakan insan manusia tidak kufur karena maksiat, maksiatnya itu karena menganggap remeh kemaksiatan. Atau kufurnya menganggap remeh kemaksiatan dan meninggalkan hormat. Wong salat kowe ora salat ya ora dadi kufur. Tapi nek kowe ganggu wong salat dadi kufur karena bitarkil hormat. Wa min ta'dimil ilmi lan iku setengah saking ngagungake ilmu ta'dimul muallimi utawi ngagungake wong kang mulang. Kala dewa bawa sapa ali karamallahu aja ana uta ingsun iku abdu man kaulane wong allama kang mulang sapa man ingsun harfan ing sak huruf waidan kang siji. Insya alamun karep sapa man ya ba'a moko adol sapa man wa insya alamun karep sapa man istaroko ndadekaken kawula sapa man wa insya alamun karep sapa man ataqom merdikake sapa man. Ada yang lafadznya dibalik, wa insya ataqo wa insya istaroko. Ini gambaran ya, gambarnya memuliakan ilmu, tapi yang enggak apa namanya, ya enggak sampai sejauh itu. Artinya ini gambaran sangat memuliakan ilmu, enggak terus kowe mulang terus kowe dadi budakku ngono iku ya ora. Itu gambaran memuliakan ilmu. Nek dadi budak engko ya terus ya dadi WE, artinya milik yang ngajar. Nah jenenge milik itu kapak-kapakno ya kene ndak begitu. Itu saking memuliakan ilmu. So kowe terus dadi guru ngaji, aku wis mulang kowe Fatihah, kowe dadi budakku. Lah terus kowe iku mbiyen sing diulang sing mulang ki bapake wong cah iku. Berarti kowe ya budake bapake kae. Masa budak-budakan yo enggak muter-muter kowe kaya entut birut meneh kumanan. Artinya apa? Ini saking mengetahuan ilmu. Nah, saiki kowe mulang umpama kamu saya ajar, berarti kamu budak saya. Terus kamu ngajarkan, kalau budak kamu sudah jadi budak nggak bisa jadi apa-apa lagi. Kowe mulang sapa-sapa ya dadi budakku ya wekku. Itu namanya cuma mengakuan ilmu saja. Jangan dianggap kowe budak, kowe tak ulang. Lah kowe ya budak, lah ngopo? Lah kowe mbiyen sing ngajari. Jadi budak-budakan kabeh engko malahan. Itu saking mengagungkan ilmu. Ahli saking mengagungkan ilmu sampai dirinya sendiri merasakan seperti saya ini bisa menjadi kayak budaknya. Seperti itu. Jangan kemudian kamu anggap kamu ngajar kemudian diajar jadi budak. Kowe ya tau diulang. Berarti kowe ya budak. Budak nggak bisa memiliki budak. Wong budak kok memiliki budak. Budak itu tidak punya apa-apa, yang miliki ya yang di atasnya. Kowe budake kiaimu umpama, kiaimu budake kiai meneh, budake budak kabeh solusi malahan sing duwe Kanjeng Nabi. Keri-keri ngono iku. Itu artinya memuliakan ilmu seperti itu. Ali sampai berkata, wa qad unsitu teman-teman den tembakan sapa ingsun fi zalika ing dalem mengkono-mengkono ta'zimul muallim si'ron halih rupa si'ir ra'aitu ningali sapa ingsun ahaqal haqi ing hak iku hakul muallimi hake wong kang mulang. Wa ujabahu lan ing wajib-wajibe hak apane hifdzon ngreksone iku ala kuli muslimin ing atase saben-saben wong muslim. Iku ala kuli muslimin ing atase saben-saben wong muslim. Jadi hak yang paling haknya muallim itu syair, tapi ya syair bukan apa namanya, bukan hadis, bukan Quran, syair.
Namanya sihir hukumnya ya ndak kuat. Ada guru kemudian apa namanya orang tua kamu manggil terus gimana anunya, itu nanti permasalahan banyak, permasalahannya itu membias nanti. Jadi cuma sihir bagaimana mengagungkan seorang mu'alim. Ini dalilnya murid, ojo dalilnya mu'alim. Jadi dalilnya murid, dalilnya apa namanya tolib itu dirinya kayak budak. Kemudian gurunya itu sangat diagungkan. Dalilnya dalil untuk orang yang belajar, bukan orang yang mengajarkan. Orang yang mengajarkan nggak dalil iku, aku loh gitu, aku gurumu itu ya sendiri-sendiri nanti. Jangan kemudian terus begitu ya, tidak kayak mayit kayak mayit, tamu kayak mayit, itu dalil untuk tamu. Tapi dalil untuk apa namanya untuk yang punya rumah itu siapa yang beriman kepada Allah dan Rasul maka memuliakan tamu. Jadi wali aku tamu, kowe beriman kepada Allah Rasul muliakan tamu. Sing siji duwe omah, kowe iki tamu kaya mayit. Nah, tak apa-apane gelem iku dalil wali, dalil wali. Ini pun demikian. Ini artinya ketika kita jadi murid, oh ini loh cara mengagungkan. Ketika jadi guru itu jangan itu yang digunakan, tapi termasuk memuliakan. Masing-masing punya apa namanya dasar sendiri. Lakot huko teman-teman den haki apa yuhdayanto den hadiahkan ilahi maring mu'alim apane karomatan karomai. Li ta'limi harfin krana mulang huruf waidin kang siji apa alfu dirhamin 1000 dirham. Oh 1000 dirham lho. Satu huruf 1000 dirham. Satu dirham itu berapa ya? 4 graman apa berapa itu? Sak huruf umpama patang kilo piro jar. Yo. Sak huruf patang kilo emas. Emas sekilo itu piro? Emas sekilo sak gram wae saiki sekitar apa namanya 800-an. 850 itu yang kalau yang batangan itu lebih itu hampir 1 jutaan, 4 miliar umpama. Satu huruf 4 miliar. Fatihah pirang huruf kalikan tek anumu. Cara didol iku sak sembakmu tek ora cukup. Nggo mbayar sak huruf iku lho diploroti kabeh isine kotakmu kabeh sak omah-omahmu sak kathok-kathokmu entek ora cukup. Nggo sak huruf ora cukup. Itu gambaran ya, gambaran. Wa inna man teman satune wong alama kang mulang sapa man kaing sira harfan sauruf waidan kang siji mimanyak saking perkara tahta kang hajat sira ilai marima bidini dalam agama iku fahwa utawi man iku abuka bapak sira bidini ing dalam agama. Orang yang menjelaskan huruf itu huruf yang dibutuhkan, ilmu yang dibutuhkan itu bapakmu dalam masalah agama. Nek gurumu akeh banget piye iku. Nek saling majar-majar kan bapakku kowe, aku ya bapakmu. Ibarat saja seperti itu. Gambaran memuliakan mu'alim. Bahkan ana sapa ustaduna guru kita rupane Imam As-Sadiduddin As-Sairazi iku ya kula ngucap sapa ustaduna Syekh Imam. Kala dawuh sapa masyikhuna pira-pira guru kita man uta sapane wong iku aroda ngarepake sapa man ayakuna yen to ana sapa ibnuhu anak iman iku aliman alim. Yambahi mongko sayukjo apa ayura iya yento ngreksa sapa man jaga soman al-ghuraba ing wong kang umbara minal fuqaha saking pira-pira ahli fikih wa yukrimalan yento mulyaake sapa man hum ing ghuraba minal fuqaha wa yu'adzim wa yu'dzim wa yu'tiya lan aweh sapa man hum ing al-ghuraba minal fuqaha sayan ing suci-suci
Fa ilam yakun mongko lamun ora ana sapa ibnu anak iman iku aliman alim yakun mongko ana sapa hafiduhu putune cucune man iku aliman alim. Nek pingin anake dadi wong alim iku nek anak ahli fikih mengembara, orang ahli fikih dulu mengembara cari ilmu itu kon mulyakne, agungkan, beri sesuatu. Beri sesuatu, engko anakmu dadi alim. Luputi anakmu ora dadi alim, putune alim. Artinya apa? Memberikan sesuatu pada, ini gambaran, memberikan sesuatu kepada orang alim itu nanti ada apa namanya asarnya. Ada asarnya, ada pengaruhnya ke depan nanti ada. Jadi kamu memberikan sesuatu, ya enggak orang alim, orang ahli fikih, orang alim lah. Berikan sesuatu, berikan. Nenek apa namanya pondok sana bantu, dia ini dibantu, orang yang ngajar ngaji dibantu, nanti anaknya jadi orang alim, orang luputi anak orang alim ya putune lah, putune jadi wong alim kan seperti itu. Itu gambaran. Dijelaskan di sini karena Ustadzuna saya mengatakan seperti itu. Kalau mau anaknya jadi orang yang alim maka muliakanlah ahli fikih, agungkanlah, beri dia sesuatu, maka anak kamu akan jadi orang alim. Luputi orang anak orang alim panggah wae kaya apake umpama leleng ngono iku ya sebetune. Wa min tauqiril muallimi lan iku setengah saking ngaguhake wong kang mulang ala yamsya yen ora mlaku sapa wong amamau ana ngarepe muallim. Bala yaslisalan ora lungguh sapa wong makanahu ana wong iku tolik. Wong sing golek ilmu makanahu ana panggonane muta'alim wala yabtati alan ora ngawiti sapa wong al kalama ing omongan indahu ono sandinge mu'allim illa bi'idhihi angin kelawan idine mu'allim. Wala yuksira lan yen to ora ngekeh-ngekeh sapa wong al kalama ing kalam indahu ono sandinge mu'allim. Dadi nek ngomong karo gurune wong sing alim aja kaken ngomong, aja ngetubus wae. Apa perlune takoni, kowe kok ngerti dijawab. Saking peken ngono. Kowe kok ngendi kula saking peken terus nang rika terus nika tumbas niki tumbas iki kowe lho tak takoni kok ngendi tok wis sampe ngono iku. Kuwi jenenge ngakeh-ngakeh kalam, kakek omong, takoni apa perlu. Kowe kok ngendi saking peken dari pasar ngono. Takon meneh ngopo? Tumbas sayuran. Ngono tok. Tumbas apa? Tumbas sayuran, jelas nih sayuran niki mungkin aja kula ngoten niki aja ngono niki setengah jam ra rampung-rampung ngomong niku iku njero di tondomi. Wala yas'alalan yen ora takon sapa wong sayan ing suwi-suwi hidda mala latihi nalikane bosene muallim. Nek kira-kira anu kan ngerti kesel apa sik ngopo-ngopo kersik apa namanya ketahuan lah, jadi ada tanda sik kesel apa-apa ngono ora takoni. Wa yuraiya lan yen to jaga sapa wong al waqta ing waktu. Dadi jaga wektu, sowan ya delok wektune. Sowan lah mumpung aku nganggur, jam 2 bengi sowan dak karo ngopo. Ora curhat tok. Nah, iku jenenge ora jaga wektune. Balias biru balik sabar sapa wong hatta ya roja sehingga metu sapa mu'alim ya wis tene wae sampai metune. Fal hasilu mongko te hasile iku ana wong iku yatlubu nyupri sapa wong ridho ing ridone mu'alim. Golek ridone, kalau sudah ridho itu nanti Allah yang akan memberikan sesuatu. Jadi banyak orang itu sing belajare titik ya, belajare sedidik ya ilmunya sedikit, tapi saking taatnya, saking takdimnya ilmu sedikit nanti jadi berkembang. Kayak anu loh, apa namanya biji. Jadi ilmu itu akan menjadi biji atau benih. Ketika apa namanya tempat bijinya bagus, kemudian nanti itu ditebarkan, itu hasilnya lebih bagus daripada yang banyak tapi kopong. Ya oke tapi kopong, duit
apa namanya bibit umpama bibit padi. Aku lho nandur mari sampai sak kintal lho bibite ngono. Karena akeh saking sugih sak kintal, sak ton bibite sak ton. Tapi parine pari elek-elek iku gabuk-gabuk. Berarti kan ya ora thukul, beda dengan sedikit. Sekilo nyebar terus jadi bagus semuanya. Itulah ilmu seperti itu. Ya syukur-syukur akeh, tapi semuanya yang manfaat, yang jadi benih-benih nanti. Walayatu kolan ojo ndodok-ndodok sapa wong albaba ing lawang balias biru balik sabar sapa wong ataya khruja sehingga metu sapa mu'alim. Dodok-dodok ya sepisan wae lah umpama ya pakai aturan lah. Pakai aturan tok tok tok. Assalamualaikum. Tok tok tok. Ada di jarak lah ya. Kalau mau kemana-mana, soal kemana-mana itu di apa namanya di jarak ada gangnya. Assalamualaikum, tok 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 atau tok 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 tok. Assalamualaikum, mandek. Tok tok tok. Assalamualaikum, waca. Enak santri sing apa jenenge kaya galak banget. Cawe itu tapi kaya galak banget. Assalamualaikum, tok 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 iki rampok apa-apa jane iki. Jadi assalamualaikum kalau mau ini karo tok bareng. Assalamualaikum, assalamualaikum, assalamualaikum. Iki opo to bocah kae. Dadi arep tok-tok ya. Assalamualaikum. Gangi digang. Ya kemungkinan apa? Krungu tapi sik salat. Krungu tapi sik ora karo tok. Artinya orang di tempatnya orang bertamu lho. Kadang-kadang denger tapi sik urung kelambenan. Oh sik apa namanya? Sik sumuk-sumuk. Ya krungu. Engko kelambenan dhisik bene. Assalamualaikum salam kan ngono ora kesuwen. Lah saya assalamualaikum, waalaikumsalam. Tapi sik arep ngopo-ngopo urung apa. Sik nang kamar mandi dan engko ngenteni kesuwen. Ngenteni kesuwen mending kok biasane seperti itu ditunggu dulu ketika sudah siap baru dijawab. Makanya diganggang. Aja bareng. Assalamualaikum, waalaikum, waalaikum. Iki iki bocah iki. Jadi ada tata caranya, ojo ndodok-ndodok. Nek ndodok ya biasalah. Tapi jangan dibarengkan dengan salam dewe-dewe. Assalamualaikum. Gangi. Kemungkinan dengar tapi lagi berbenah biar ketika jawab nanti tidak lama-lama. Ini pengalaman. Enek santri ngono ya enek. Jadi bareng tok bareng assalamualaikum terus menerus. Terus menerus tak ngano pasang CCTV ben baca ketara sapa kae baca kae terus ditampil nih slit ae bocah sing kurang adab kurang ngerti lah urung ngerti lah piye meneh ora karo sikil untung karo watu barang lawange ora anu tedas jendelane der acur omahe dodok ada aturannya kalau mau dodok ada aturannya pelan-pelan aja banter banget assalamualaikum sing mantan keras dodok ya aja banter-banter coba nanti pasang tombol ting-tung tapi aja mbok aja terus udang ting-tung Walhasilu ridahu wa yastanibu lan ngetahui sapa wong sakhotahu ing bendune seh menjauhkan dari di murkai sehnya wa yamtasilu lan manut sapa wong amarahu ing perintahe muallim bihari maksiatin ing dalam sakliyane maksiat lillahi maring Allah. Nek dikongkon bukan karena maksiat itu bukan dosa, itu kudu manut. Maka dulu itu ya cerita pewayangan itu ada dihapusi gurune. Artinya apa namanya Werkudara itu dihapusi nang Durna, Durna itu gurune. Arti pateni tapi nek mateni piye ngene materi muridku.
Saking seneng apa namanya murid iki dua kubu. Nah, kubu sing disenengi sing sugih-sugih. Lagi sing kubu melarat iki tak pateni piye tapi carane aku ya bingung akhirnya itu dikongkon kowe jegur laut kono. Nah, jegur laut nang kono enek apa jenenge enek ilmu nang kono. Jegur tenan, entuk ilmu tenan pada mentas meneh. Entuk ilmu kok jeruk mati tiba entuk ilmu tenan. Tuwa nang alas ben dimuangan buta. Ngono ya bali ya kuwi entuk ilmu meneh ujar mati. Entuk ilmu dihapusi guru tapi yang guru kan dure guru nek Gusti Allah. Dihapusi ya Gusti Allah sing ora trimo kan. Saking manute, tapi bukan karena maksiat, bukan maksiat dikongkon itu kan untuk nyari ilmu sana padahal dihapusi tenanan. Kowe iku ndelalah ya entuk ilmu. Niatnya mau membunuh dengan alasan mencari ilmu malah nggak terbunuh malah dapat ilmu betul. Itulah di atas guru ada yang apa namanya maha guru. Allah itulah nanti akan menyelamatkan kita. Sementing manut bukan karena maksiat, nek maksiat ya tahu itu maksiat ya ora usah mas diikuti. Fi maksiatil khalqi fa innahu mongko teman-teman kelakuan iku lato atau atiku maujud li makhluki maring makhluk bi maksiatil khaliqi ing dalem maksiat Allah kang dadekake kama kala kaya oleh ngucap dawuh sapa Nabi Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam inna asyaron nasi teman setuhune ala-alane manungsa iku man wong ibu kang ngilangake sapa man dinahu ing agamane man lidunya qari'i krana dunyane liyane man wa bi maksiatil khaliqi lan kelawan maksiat khaliqu zat kang dadekne wa min tauqiri lan iku setengah saking ngagungake mualim tauqiru auladi utawi ngagungake anak-anake mualim waman lan wong ya ta'alaku kang hubungan sapa man di kelawan mualim wa kana lan ana sapa ustaduna guru kita rupane Syekh Al Islam Burhanuddin Sahibul Hidayah di kandune kitab Hidayah iku iku yahki cerita-cerita sapa ustaduna yen ana rajulan temen wong siji ana wahidan temen wong siji min akabira aimatil buhara saking penggedene pira-pira imame tanah buhari iku kana ana sapa wahid iku yatli sulungguh sapa wahid majlisal darsi ana pelungguhan deres bakal ana iku sapa wahid iku yakumu ngadeg sapa wahid fil khala lidarsi ing dalam nyela sela-selane deresan ahyanan ing dalam suwijine mangsa Fasa alu mongko takon sapa akabir aimatil bukhara anu saking wahid dadi nek wong imam ini imam sing deres Quran apa deres apa deres kitab kok kadang-kadang ngadeg takone kowe ngopo kok sing deres kok kadang-kadang ngadeg iki kowe ngopo gitu enek apa kowe deres kok kadang ngadeg lungguh meneh enek apa dijawab faqala ngucap sapa wahid inna ibna ustadi tawarkani anake guru ingsun iku yal abu dolanan sapa ibna ustadi ma'asibiyane sartane bocah cilik-cilik fil sakati ing dalem dalan wayaji ulan teka sapa ibna ustadi ahyanan ing dalem suwijine mangsa ilal babil masjid maring lawange masjid fa idza nalikane iki kira aitu ningali sapa ingsun hu ing ibna ustadi akumu ya ngadeg sapa ingsun lahu krana ibna ustadi takdiman krana ngagungake ustadi maring ustadi ingsun dadi anake dolanan terus kadang-kadang tekan dolan bal-balan umpama bali tekan ngarep masjid nah kono kan buru bal umpama buru bal nang ngarep lawange masjid iku terus ngadeg padha karo pas enek gurune terus ngadeg iku ya ceritane ngono iku saking mengagungkan sampai sak anake diagungkan. Itu takdimil mu'alim termasuknya dalam kitab ini. Wal qati lau tawi qati al imamu Fahruddin al Arsyabandi iku kana ana sapa qati
Iku isal a'imati dadi penggedene pira-pira imam fil marwa ing dalam marwa wa kana tanah marwa wa kana ana sapa sultanu sultan raja iku yahtarimu muliakan sapa sultan hu ing al imam al Fahrudin Mak Fahrudin iki tukang Fahrudin itu koti al imam Fahrudin. Ya tarimu mulakan sapa sultan hu ing qati al imfahrudin hayatal ihtirami kelawan pol-pole menghormati wa lan ana sapa Imam Farudin iku yaqulu ngucap sapa Imam Farudin inna ma wajatu angin temen nemu sapa ingsun hadan mansiba ing derajat bi khidmatil ustadi kelawan khidmah kelawan ngladeni ustad. Tadi Imam Qadi apa namanya sultan loh, pemimpin raja sangat menghormati Imam Fahrudin. Rajanya menghormati, kemudian Imam Fahrudin mengatakan saya ini seperti ini sampai raja pun hormat kepada saya. Itu bukan apa-apa karena bihidmatil ustadi saya dulu itu khidmah ustad. Artinya apa? Khidmah itu ya melayani. Ba ini itu iku kuntu sapa ana sapa ingsun iku ahdimu ngladeni bantu sapa ingsun al ustada ing ustad qatil Imam Aba Zaidin Ad-Dabusi. Jadi gurunya itu adalah al qati Imam Aba Zaidin Ad-Dabusi. Itu sangat dihormati, dia itu coba jadi khotim. Kalau di Jawa itu ada namanya jadi khodamnya. Khodam itu pembantu dalam segala hal, ya marai mulang apa-apa itu kalau di Jawa itu berapa besar. Nah, orang itu Bali, orang itu Bali tenan. Ada yang sampai umur 35, 40, orang Bali-Bali kok njaluk Bali, orang Bali-Bali manut saking manute. Wis umur 40 tahun pengin Bali, orang itu Bali-Bali. Ini saking hormatnya, ukhtimah, tadi khotim, tadi khodamnya. Khodam itu pembantu. Ya pembantu dalam apa saja. Sing ngumpat jenenge, sing ngrewangi masak ya masak, sing mulang ya mulang, sing nyopir ya nyopir. Itu semuanya adalah pembantu. Itu nanti tapi duwe ilmu loh, duwe ilmu guru ora guru ngono-ngono, punya ilmu sebagai benih. Dan nanti itu benih itu akan muncul ketika pulang. Akan muncul, akan tumbuh ketika pulang. Tapi pokok ikhlas tenanan pokoknya nanti akan tumbuh. Semakin ikhlas akan semakin mudah tumbuh itu karena ilmu itu seperti benih tadi. Wa kuntu lan ana sapa ingsun iku ukhtimu ngladeni sapa ingsun hu iku satqati al Imam Abi Zaidin wa adabu kholan masak sapa ingsun to mau ing daharane Ustadz Qadi Imam Aba Zaidin. Ya tadi ya kerjanya guru masak toh. Jadi kerjane masak, ngladeni ya ngumbah-ngumbah nih, ya masak nih. Tapi ya belajar lho, belajar. Iku terus dadi raja wis sampai hormat. Karena itu, karena dia waktu belajarnya itu sangat sangat hormat bahkan sampai masak nih, sampai ngumbah-ngumbah nih, apa-apa nih pokoknya. Itulah wala akalu lan wala akulan orang mangan sapa ingsun minhu saking to'am sayan ing suwiji-wiji ora perlu mangan guru masak-masak nito wa sayu tawi al imam al jaruh asamsu a'immatu al khulwani ada halwani ada khulwani iku kot kana teman-teman wa utawi iku kot kana teman-teman ana sapa iku yakhruju metu sapa minal buhara saking tanah buhari wayas punulan manggon sapa Imam Ajalu fi batil qura ing dalem sebagane desa ayaman ing diri suwijine dina bihati satin sebab bilahi bihati satin sebab bilahi. Jadi bertempat itu karena ada sesuatu, ada apa namanya kena musibah lah bihati mati itu sebab bilai kena musibah. Wa qaat kang tumi apa hati salahu maring seh
Wa zaro teman-teman ziarah ing saya sapa talami zatuhu pira-pira murid Syekh Wirasai Imam Al-Qati Abi Bakr sakliyane Syekh Imam Abi Qati Abi Bakr Azhar Naz Azhar Nazari rahmatullah alaihi faqala ngucap sapa Imam Syekh Imam Azhar Samsul Al-Khalwani lahum maring Syekh Al-Imam Abi Bakar hina laki ya daya nalikane tetemu sapa Imam Halwani hu ing Imam Abi Bakrin. Jadi murid-muridnya pada pas dia kena musibah berada di suatu daerah, kemudian murid-muridnya sambang rono kabeh. Murid-muridnya itu sambang, artinya datang ke sana semuanya kecuali satu muridnya ora teko. Siji namanya Qoti Abi Bakrin. Liya-liyane kanca-kancane kuwabe padha teko, lah Qoti Abi Bakrin ndak teko dhewe. Terus ditakoni pas ketemu, "Lah kowe mbiyen pas aku mriyang nang kono kae kok liya-liyane teko, kowe kok ora teko dhewe ngopo?" Lima dalam tazurni limata krana apa lam tazur ora sira-sirane ingsun kalana ngucap sapa Imam Al-Qati Abi Bakrin kuntu ana sapa ingsun iku masulan den repotake sapa ingsun bi khidmatil walidati kelawan ngladeni ibu ingsun anu guru tasik repot ngurusi ibu kula kala dawuh sapa Imam Halwani turzaku dan paringi rezeki sawasra al umur ing umur ya panjang umur kowe ngladeni ibumu panjang umur tapi wala turzaku lan ora den rezeki sira adarsa ing pamulang kowe dikai rezeki panjang umur tapi kowe ilmumu kuwi ndak iso diajarno isane gua bapakmu dhewe wong ora gelem nganggekne kowe kenapa ya tadi ya hanya karena khidmah malat sampai tidak bisa meninggalkan ya namanya itu kan ya ditinggalkan sekali-kali ya bisa kan ya itu tidak bisa sama sekali males karena ngladeni ibuke sampai gurune mriyang ora disambangi ya itu akhirnya apa ya kowe dikai umur panjang karena khidmah ibumu tapi ilmumu iki ndak bisa diajarno kayane angel ndak manfaatin gak awake dhewe bahkan lan ana apa kelakuan iku kadzalika kaya mengkono ya seperti itu. Fa innahu mongko temetune Abu Bakrin iku kana ana sapa Bakrin ya Syekh Abi Bakrin iku yaskunu manggon sapa Abu Bakrin fi aksari auqati dalam akeh waktu Abu Bakrin al-Qur'an ing desa lam yata dibran ora runtut lau kadwene Syekh Abu Bakrin apa adarsun deres Paman utai saben wong iku ta'adza tampa lara paman utai saben wong iku ta'adza tampa lara binu saking man sapa ustadiman ya yuhramu mongko den alang-aling apa barakatul ilmi keberkane ilmu wala yantafiulan ora manfaat ora bisa ngalap manfaat sama bil ilmi kelan ilmu illa qalilan angin setitik jadi saya dulu kalau dipanggil abah saya dulu yang di Blitar bahkan sampai adiknya saudaranya biasanya adiknya yang manggil saya itu kalau pas abahnya enggak adiknya sesuk arep poso mrene yo nggih nggih insyaallah nggih mangkat tenan besok berlebaran rene ya oh iya besok acara di sini hadir ya yo iya wah sini itu berapa anunya biayanya ya jutaan tapi karena punya kemudian dipanggil ya sami'na wa ta'na jadi dipanggil abahnya bahkan dipanggil adiknya abahnya kalau saya dipanggil suruh ke sana acara nanti ke sini ya wis sami'na wa ta'na orang duwe ya utang-utang itu yang diajarkan dulu jadi nanti panggil itu ya teko makanya saya dulu
ketika kamu pulang, ya kamu pulang, kamu belum boleh pulang, iya enggak pulang. Jadi saya dulu mau boyong tapi belum boleh. Coba ini sih, ya sami nama ta'ala. Arep boyong coba ini sih. Terus baru ngono terus ora arep Bali. Kowe Bali yo, urung arep Bali malah kon Bali, baca pengin Bali ora kon Bali. Bali tapi ya manut, manut. Ya seperti itu, enggak sesuai dengan kehendak kita. Saya dua kali mau boyong, baru mondok setengah tahun harus boyong. Coba ini sih mondok apa namanya 3 tahun 4 tahun telah mau boyong. Coba di sih begitu wis. Apa namanya udah 6 tahun kayaknya kok matuk sean rumah boyong Bali yo. Nah, Bali. Urung karep Bali malah kon Bali. Nah, gitu terus ngajarkan di sini itu terus ya pokoknya manut, kita tidak tahu ke depannya gimana, yang penting manut, nanti Allah sendiri yang akan menunjukkan jalan. Gurune ya mungkin ya tidak, sebetulnya Bali-Bali makrifat atau tidak makrifat, nanti Allah yang akan menuntun kita sendiri, Allah yang akan menuntun. Aja gurune orang ngerti, gurune ngapusi wae Gusti Allah sing nuntun dhewe ya. Sakatan panudal pewayangan yang apa namanya Werkudara itu dihapusi gurune lho ngapusi, tapi Allah yang akan menyelamat. Apa meneh gurune ora ngerti jane ya kon bali-bali tapi ora ngerti karepe piye kok kon bali ngono wae. Enggak bermaksud baik juga bermaksud jahat syukur biasa wae bali. Itu ya seperti itu. Ketika kita nurut nanti Allah sendiri akan menata kita. Terus gersulo, yang gersulo bolak-balik gersulo ya itu ilmu gersulo itu mah. Saja mungkin sedikit apa namanya pertemuan hari ini mudah-mudahan ada manfaatnya dan kita bisa amalkan, kita bisa mendapat ilmu yang manfaat. Allahumma amin. Tutup dengan doa kafaratul majelis. Bismillahirrahmanirrahim. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Astaghfirullah al-baraya astaghfirullah minal khataya rabbi zidni ilman nafi'a wa wafiqni amalan solihah. Amin Allah, amin ya Allah, amin ya Allah ya Rabbal alamin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.